Medun toh? Lah ya sik oh. Ya apa sih kon iki? Apa? Men. Bisa nih apa ya? Mentok kok nyetel sana. Kelasnya makan. Gak apa-apa. Anu apa? Halo. Nya. Umbas. Nya. Umbas apa, Lek? Umbas apa? Ada setelan karo UR. Ya alhamdulillah bos wis. Anaknya susu. Anaknya susu. Alhamdulillah wis habis bos. Karek pindang. Oke ini 3 wani pindang malah utuh bos pindang. Apa lengo? Lengo. Oh iso golek lengo. Habis. Dalam anu sebang dek. Karek tomat. Tomat sop-sopan cik. Jeroan. Dika aku mulai ya? Anu kambone. Kambone, lorone. Piro ki? Oh alah. Iki kangkunge wong ora? Dadi mase dia bang takokno buwe. Lah Dika apa nginep neh ning Dringu? Ora nek ketok. Mulai ndek iki lho kademen. Oh depi mulai wae. Wis mulai ndek sore. Kademen neh. Ambulan. Oro. Kalau terus oke. Alah. Ya. Ya. Kakak apa kaya. Oh, wah, wong. Mulut, Bos. Itu nyapa to ketua apa kok ngene kok. Pikiranane susune iki. Wong kok. Lah kan masa iki lho, Oh, jeruan lho. Oke, bos, jeruan. Ayo. Sing icik lho, nanti tukane Om. Ini goreng nek ora goreng iki. Wong kok bojor. Ora silet. Kalau gelek pentol kalau. Goan. Wong lho kok iso mancing gering. Ngono iki piye to? Wong iso mancing gering nih. Pira we? Carane gering piye, Kak? Oh, lambemu kaya. Carane gering dudono ka? Carane gering lho. Saya loro lho piye. Kuat demeng, Mas. Sambre apa, Kak? Lah wong kok bendino gering. Oh, arep masak pentol kalau. Posiran ya pentol. Pantal endok. Raja layak. Oh. Jere Mbak Dari anu e. Bakal tahu anu endok e gedene sandok puyuh. Entak nek jerone. Entek. Dadi komi kabeh. Bro. Dika coba makan jeroan mengko gering nih. Pian foras no. Jika umi lho, Bu. Iki apa jiko iki? Iki tempe apa geneng no? Gak ada. Siapa tak tekok Dika. Aku pengen terus. Carane gering gitu. Lah wong kemelindi kok ngene kok iso gering gitu. Kademen aku. Kapan ajane kademen? Kuwi ngono kadoan lah. Kademen iki rasane wong iki kademen. Ora wi campur panas sampe greges ngono lho. Ora Cangkem lho gede kabeh. Bener cangkemmu cung biyen iki lahir cangkemmu wis duweh kok. Ora lambemu cumbet dowe. Wete kamamu wi lambe wi apet biyen wi lahir wis ngono kuwi. Cangkem kuno mulai malah gede nek mak. Datae kakan mangan sate ra kecer mani ngono kuwi ya ngono. Ora Sing 500-an to sing 1000-an. Dandungnya piro? 8.000. Kurang darah muka kang darah. Cekot-cekot dene iki. Iku ya kurang ajar. Kurang darah, Iya sing bener ya kuwi lho. kurang ajar. Kuwi sing bener ya kurang ajar kuwi. Ngati rajan pantil. Iki lho mbok iki. Ombenmu kah? Omben susu lho. Real good lho, ora mari. Kuwi kata cik kurang nyusu, iki kurang nyusu iki. Apa iki yan? Iki wis open ta? Ora doyan dicari-cari lho wisan. Lho. Jususno ora? Pijet iku. Lebuan nang omah. Lah apa kurang ngene. Enek 40 tahun gak pijet. Aku kalau ndalen video. Omongane lho, Bos. Umurmu lagi piro? Umur aja lagi sak umur jagung kok. Aku sama aku kan. Wong umure 2020 kok pijete 2040. Lu dhewe to Bos wi, kemlintine wi, anggake wi. Kadang loro lho iso kemlinti. Lagi mulai iki. Merantau.
Ono bos. Monggo bos sing badhe nili dikawae lara ki. Mosok Enggak tak keringetan tanggung muka aku. nggih bekam laku keringetan. Nah, aku tukane cuma. Rasa nggih mlaku. Ini awak ramenane ndang tinggi ngeloni guling ngono. Aku juga bilang darah gitu. Lah ya nggih ngeloni guling aja tinggi metu panasan. Tripen kuning. Ki mumpung lara bos, ae dinyek bos ki. Lho cangkemmu rasane gede. Jajane ndi lah. Ora. Sangkemmu awet lahir wis gedhi wis gedhi. Beda rasane kok garing kaya mentol. Lha terus sangkem wis awet biyen wis mbeweh ngono kok njeluk sangkem sing biyen neh lho. Memang tak Bu. Alah kono lho ra. Ora boleh jowi. Wah ngono lho. Kalau ra wong kok nesu lho ra. Darah tinggi. Ah iya. Ini suwe kan. Darah tinggi lho, darah tinggi. Masmu darah tinggi ya? Wis nyapa wedi ya nek masmu darah tinggi. Gak wedi ya? Tuku pisan. 3.000. Nopo sedhi alhamdulillah iki wis tegane wis resik karek kerupuk ya. Buat. Umi ya. Ya senengane umi ya. Kira ini iki gak panas. Karena cekot-cekot. Gimana? Lah tekan-tekan ndang mangan dong telo wis to. Kok Coba tak. cekot-cekot kok malah tukang pentol. Wong urip. Sambal kacang. Gering bos dika gering bos. Gering neh. Gering 2 kali. Enggak, kuwi reneng lho ngono kuwi. Wis pijet ora tau. Ora wong awak kok dipijet entas marai empuk. Tenan aku suwi gak pijet. Lah pijet iki ben apa to? Kene keselmu klumpukno kene. Bilang apa? Keselmu kene lho klumpukno. Lah cuma engklang ya aku malah gandol ki piye to? Yo, aku njaluk gandol ki pisan ki. Sik kok. Belum tambang lho. Sik bos. Sik to, tak mancat. Masuk berapa? Iki aja atraksi ki, nyowo ki. Ora wis tak setel. Iya sing setel. Wih, wah bae medune. Ora to nah kowe. Alah, wah bos medune bae. Ya weh, wuh. Medune wuh. Jelayak nek di tekan desa moh nek dijak digandol terus. Ane tambah berapa? Hah? Ya wah bos bae bos. Tambah. Tambah. Alah tak nek kulon kono. Tambah. Cek telung adah. Enggak di arah iki. Nah, cukah jero aku ora ngket gak santai oke mergo. Dadi cek wi. Iki karo silete polas apa? Iki sapa to ke? Wis geger ke wong loro. Nek kalau lagi tangi ki lho. Oh, bocah iki. Nek wong merpati sapa? Oh, alas ben duwe batur lho wisan. Nek bocah sapa Mbok anjene Mbak Sita Mbak. Bos kira kurang kelangku jebolong lho. Iki nang bocah rambut gen. Iwak iki cek, Nduk. Diki cek iki. Diki apa? Oh, alah rica-rica wi. Ya beneran ben kulawe ngono. Rica-rica ayam. Dadi bang aku jadi foto urang kaya yo ngam tak jelek iki. Apa kisah? Coba lampu, cepet, Pak. Cip makan terus ya lampu. Oh, bos. Alhamdulillah iki wis dagane habis. Laris manis. Ameng kan tabel ya terus. Jajan wi jek ning dhuwur kene wis dicegat. Ris iki kon jajan. Jajane ning dhuwur wis entek, wis rani jajan. Kok gendengan aku entek cegat wong majegung. Cegat wong mek jagung. Minggu di banak rada nggawa dulu prayu pesen. Pesen kudune. Saiki iso mek jagung ki. Yo kulawe iki ya. Oke, Bos. Jadi Iki malah iki alhamdulillah dagangane wis entek.
Alhamdulillah laris, karek kerupuk. Karek kerupuk. Apa ya? Oke, jadi ngono iki. Konten tak kenapa kene pokoknya sekian dan terima kasih. Ikut pada video-video berikutnya. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.